Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jadi hari ini kita update lagi. Kayak naik kucingan di delon. Bentuknya cilik nyumplik tapi delon werenge koyo ngene. Iki nek game main iki jan gualak tenan teman-teman. Soalnya warnane iki telon itu. Jadi nek kucingan telon-telon seperti ini gawe sigrak solah lan renggina sih koyo-koyo iki hidup ya teman-teman. Maksudnya hidup ya ora medeni bocah ngono ora ya teman-teman, tapi iki ketok koyo urip ngono lho teman-teman. Apa nek ngarani ngono kae, pokoknya hidup lah pokok kucingane iki. Untuk belakangnya tak blengkeri teman-teman, iki pakai stainless 2. Ki asine rene iki ora nek blengkere. Nek jamange wis dipasang cuman ra nek blengkere tok ngono teman-teman. Jadi kita blengkeri. Ya iki pakai stainless 3 mili iki rapi banget. Terus enak tulisannya barang selerat merah gede. Tulisannya simpel tapi ketok jelas ya tedelon lho. Bolong-bolongnya jamang barang bayo iki klasikan teman-teman, jamang ini klasikan. Terus untuk apa iki nih lah iki bocah dhewe sing masang teman-teman. Sungute iki anyar ya teman-teman. Lah ini jadi sesuai request wong iki njaluk warna merah ngene teman-teman. Jadi biar simpel banget atau cocok karo ndase iki. Kan ndase warna telon teman-teman. Terus iki apa nek ngarani iki? Untuk idepe, lah ini juga baru. Jadi kemarin tidak ada idepe, tidak ada gandul-gandule ngene iki. Jadi gandul-gandule ini kemarin tidak ada teman-teman. Terus tak puasang iki. Terus rambutnya, lah rambutnya ini sedikit banget ya teman-teman. Jadi sesuai request ojo akeh-akeh lah, nyukup dana teman-teman. Jadi tak pasangi pokok pantes ngene lah. Lah iki ora tak surini teman-teman. Soalnya ngono tak surini iki kerenge utawa porme iki hilang. Jadi nek kucing-kucingan ngene iki utawa warna sing galak-galak ngene iki ora tak surini teman-teman. Jadi rondok gelombang seperti ini, rondok kriwol lah nek ngarani iki anu ora tahu samponan ngono kae lho teman-teman. Jadi rambutnya ora tahu samponan. Dan nek ora tahu samponan ngene iki ndak kereng teman-teman. Soalnya gimbal seperti anu bocah pang ngono kae lho teman-teman. Rambutnya bocah pang utawa cah reggae ngono kae kan gimbal tapi kereng-kereng bocah ireng-ireng kan kereng teman-teman. Nah, saya terinspirasi dari situ. Ki ora ngelokno ya teman-teman. Maksudnya ki rambut iki lho teman-teman. Maksudnya rambutnya iki lho seperti cah pang ngono kae lho teman-teman. Terus iki nih simbare. Lah ini simbare ini juga baru. Iki sisike iki tetap ya teman-teman. Jadi saya tidak membongkar sisik karo apa arani jamangnya wis dipasang kok kono. Sisike wis dipasang kok kono. Jadi saya cuman noto simbare iki. Terus rambutnya iki karo burine kuwi mang. Ndak iki burine iki kan ben empuk ya teman-teman. Lah iki jadi nek dirimu ora enak ngene iki ne engko suwi-suwi ndasmu mabraki terus-terusan akhirnya engko ya mundak linglung ya teman-teman. Makanya tak kayak ngene iki ben ora linglung ndasmu teman-teman. Maksudnya sing linglung itu dudu ndase kucingan ya teman-teman, tapi ndase sing joki kucingan. Makanya kenapa tak kasih gabus seperti itu ben ora kok gabus to apa nek ngarani iki kain macan ya teman-teman. Kain macan yang sangat menakutkan kuwi mang ben ora mendo ndasmu. Terus ilate ini ndak ini. Ilate juga baru, ini simpel banget untuk ilate. Jadi ki bocah itu tuku bekas teman-teman. Ki oleh kok postingan bukan di pokok bekas murah ini teman-teman. Kucingannya murah banget. Ndase pakai kayu waru terus jamange kulit teman-teman. Nek ndase mbuh garapane sapa ki? Gak roh gak nek toke teman-teman soalnya. Nek jamange ini garapane Ian Jamang teman-teman lagi. Warnane halus banget, terus simpel ya teman-teman, klasikan ki bolong-bolonge koyo aneh tatane dhek dhewe iki, tatane Ian Jamang. Lah iki. Halus iki granjangnya di dalam teman-teman, di dalamnya clear. Tatane enak cacatane. Aku seneng nek wong wis sing natah teman-teman. Jadi cacatane barang ki enak.
Nah iki cate wonge dhewe ya teman-teman. Ian Jamang bopone legowo lho teman-teman. Simpel banget. Terus ki enek bantengan teman-teman lha iki. Bantengane ajur. Ki mari tak pupuk. Jadi tembus teman-teman. Ndah iki. Teko kene iki tembus sampai kene, sampai dhuwur iki. Iku gede lho teman-teman bantengane iki. Ndah iki bolong sampai ngisor kene. Jadi bolongnya ini nembus teman-teman. Di depannya ada ukir-ukirane apa nek ngarani ngene iki. Kayak gesper ya teman-teman, iki kayak zamanku sekolah mbiyen. Ning sabuk ngono kae lho teman-teman. Ning depane sabuk apa nek ngarani gesper ya teman-teman. Gesper tengkorak ngene terus klambine dilebokno ngarep tok jan koyo keren sekali zaman dulu ya teman-teman. Zaman dulu saya pakai ngene iki terus apa klambiku sing dhuwur klambi sekolah itu teman-teman. Klambi sekolah tak lebokno sing mburi tak tokno. Tentang petenteng ning ngarep cewek ngono ketok gagah ae to. Keren sekali. Padahal ngene batine cewek bocah somplak. Batine ngono paling ae to. Sungune ini zaman dulu katanya teman-teman, jare wonge iki 1,5 juta untuk hargane sungune tok teman-teman. Lah iki. Jadi ini pakai sungu domba. Koyo impor ya teman-teman. Soalnya ngene warnane iki. Warnanya keren seperti ini. Terus katek meludet ini kira teman-teman. Apa nih ngarani melungker ini lho ndang ini. Jadi ora kuwenceng kayak sungu sapi utawa apa ngono, bukan. Nek didelok teko samping kan ngene bentuke. Lah ini sungu domba asli teman-teman. Iki zaman dulu katanya hargane iki 1,5 juta teman-teman. Nek saiki mbuh piro hargane itu. Iki zaman dulu 1,5 juta paling impor ya teman-teman. Soalnya iki delok tuh jarang sekali nemu bantengan sungune seperti ini mau maju yang kurang ngarep ini. Nah kadang iki kan didelok iki lho teman-teman alure iki lho sret ngene. Ya bener larang zaman dulu, nek zaman sekarang ya mbuh teman-teman. Nek sungu domba ngene iki piro ya ora ro. Terus kita pupuk teman-teman, tak encepi kayu terus tak pupuk lagi. Kemarin arep tak bikin tutorial tapi alah mosok bolong ngene tok tak ge tutorial itu. Jadi gak usah lah, wis ngene ae. Iki sudah kering, ya cek mamal teman-teman, gak kering-kering nemen.